Timur.
niki wonten tlatah sumber Manjing Kilen nggih menika dua tari remo bersaudara Mbak Yani uga Mbak Wawa ingkang pengendange Mas Dwi urung munis didisiki karo Pak E dadi kaget sangkate aku Mas Dwi laras yo aku nggawa pasukan lah niki pasukan kula supporter monggo Mbak Yani Dalem sik ta lah durung iki kok wis kon wangsul sih lah aku lho Mbak lek macak lo 5 jam iki mang kok gak diceluk-celuk sih jariku selak pingin metu lho kula niki terima kasih nah ya ngono beneh mic-nya 2 wonge 4 tok mic-e situ loro sumpah pletek loro lah kita kan jumbo dadi double wis nggih Bu nggih Pak nggih lah iya double ya hitungane loro si kan loro telu papat lah ya ngitung ya Mbak nggih selak dalu nggih bila manja sakmono ah lah nggih bin sik Pak Panjak dina iki tok lho singkur-singkuran bila manja mak bila molang nabur bini Kang Mas dalam batin mas ekat janji ngajak mak elang ekat janji ngajak mak elang ekat tangis sangat dalam batin Mas Dwi remonge penontonnya sing dalang sindene penontonnya sone jos ya toh sita aja cedek-cedek Pak pasukanku dina iki nambah mari kok kene rowene ku dadi sak Seta. rowono pasukanku aku samar lek Pak iku wahing apa mampu lah Pak nggih mampu Lah, toh Pak malah dipas ning ngoten kok jane ya ora niat kan nggih Mbak Wah ya terus no kaju loros kaju durin demparna nak kaju nengka bola kadas bola kering bola koros bola kering lantaran nana mikirin tinggal goyang kiri goyang kanan goyang kiri goyang kanan goyang kiri goyang kanan koyo karnaval nggih sing kompak Pak jenengan iki ditanggap nggih sing ditangkap jenengan apa kula sih yo kula sik niki lho ngremong teng aspal niki jan yo ora dadi ngopo Lah, sing nggih. penting meriane kajate 17-an nggih Pak Bu nggih biasa lek teng panggung lak umum nggih lah nek ngeten iki kan mboten umum biasane moro gampang tercemar bin spiral ya Pakmu iya aku kan wajah kita tuh sudah tidak asing di layar kaca Indosiar enggak kaca jendela kaca anu dadine iki lah nggih Bu ngeten iki lho bot-bote nggih golek sak kiloan ngoten niku lho tak rewangi Bu nyeker ngeten niku Bu ya Allah Bu
niku mboten mesaken ta. Pak Lurah. Ya Allah. Pak Lurah pundi? Bu Ibu. Lurah, ngapunten Bu Lurah pundi? Bu Lurah. Sugeng dalu, Bu. Bu Lurah. Oh nggih. nggih. Sugeng dalu nggih, Bu. Bu, kula rakyate jenengan lho, Bu nggih. Anu Bu, Lah, nggih. niki Mbak Yani jenengan sangoni mengke diwakili kula. Lah nggih, sakaken Bu, kula lho Bu, mari kecekaklaan lho rene. Bot-bote apa sih, Pak? Celakaan. Tiba iki lho, Alah celaka. kecekaklaan. Iya kuwi. Lah iya. Bu Lurah, mboten pengin anu napa nyanyi itu mriki? Dalam Bu, ripun Bu? Kula jenengan uruki Bu. Bukan nek. Lah Pak nyawer kan saru to, Pak. Nyanyi mriki. Monggo Bu. Monggo. Monggo Bu. Monggo to. Kula pun divaksin ping 3 lho, sumpah. Wong kita berdua niki lek dhuwit ya mboten patek butuh, Bu. Tenan wis ora butuh blas, ora patek penting. Gur perlu. Nggih, perlu. Dikeki arep ora dikeki ya tak enteni to, Pak. Nah. Yo beri aplaus buat Bu Lurah. Aduh, aku jan seneng lho, Mbak. Lah yo. Lek tasnya digawa ngene iku. Lah, Ya Allah. Alhamdulillah. Iki rezekine awake dina bengi Nggih, iki. empun ditinggal tasnya niku, Bu, eman-eman Disamani lho. karo Bu Lurah, iya to? Minangka bot-bote awake dhewe ngeremong ning aspal Ayo. kene. Ayo padha didongakne Bu Lurah seger waras, Sugeng dalu, panjang Ibu. umur barokah. Amin, amin ya rabbal alamin. Pemimpin yang Matur amanah. sembah nuwun, Amin. kula trami, Bu. Kula trami nggih, Bu. Matur suwun Nggih, nggih, Bu. matur sembah Nggih, nuwun. salim, salim dulu. Bu Lurah, Bu Inggi, matur sembah nuwun. Nggih. Umur yang Sampun, barokah. Bu. Kancane Sampun. Sapa menika cari Pak E. pikiran? kancane dipikir Mriki Garita. saliman angsal lho, Pak. Salim tok mriki angsal lho. Angsal lho. Lho. Angsal. Mboten krogoh to, Pak? Oh nggih. Matur suwun. Kula lho sakjane ngoten niku guyon namungan. Lah nggih. Tenan. Ngapunten ya Pak Bu. Matur Ngapunten. suwun. Ning nggih matur nembah nuwun pun disangoni. Lah Anu Mbak Bilih Pak Inggi anu napa Pak kami tua. Oh, niki wau Pak Wo to? Oh, nggih. Niki Pak Wo. Anu Oh, nggih. Lek ngoten Pak RT, Pak RW, Pak Petengan. Pak Petengan, Pak Padangan. Pak Padangan. Mbah Narko. Lah, Pak Petengan Nggih, monggo. sedayanipun. Nggih. Pak Hansip monggo mriki. Oh, lek spesial kanggo Pak Hansip nggak usah nyawer. Tapi engko digawani sepeda mulai situ. Lah nggih. Nggih. Monggo nek ngersakaken tetembangan nggih mriki angsal. Boten. Jogetan angsal. Mboten Nek ayo. nyawer nggih angsal. Sampun? Pun. Pak Lurahe, Bu Lurahe sinten namine nyun pirsa? Bu Karyuti. Nggih. Sapa, Mbak? Bu Karyuti. Bu Karyuti. Aku bengi iki cetha, sumpah. Nggih. Sampeyan biasa ratek cetha. Mari diwae kula. Lah nggih. Mari diwae ya mesti. Lek sing abang ini rada cetha, Bu. Lek sing bangsane abu-abu ambek kuning ngono iki gak patek ero. iya Bu Karyuti. Bu nggih. Karyuti Bu nggih. Karyuti. oh tenang Ayo ya. Masane piye to ki? Mbak. Ibu Karyuti. Ya. Merdeka. Bu Karyuti merdeka. Merdeka. Nggih. Iya, Iku petinggine. Ibu Lurah. Jos. Kula sebutaken malih nggih. Sapa meneh? Pak Wo, anu ku situ-situ ya sedeng Pak Wo, Pak Carik, Pak Petengan, Pak Padangan, kami tua. Pak Hansip, wow sedaya mawon nggih. Wes. Sampun. Iku perangkat Pinter. desane
Ompun wedi yo. Nggih. Wedi. Ora wedi wi. Ndak kaya Bu Lurah mau. Gila. Mboten. Niku khusus untuk Bu Lurah. Kan kula kan kekasihipun. Nggih. Maksudnya pantes dikasihani ngono. Ya diparing yang rancak kali ini bersama Nyu Sahni kancane. Oh iya toh, nggo eko dhewe. Kali ini Luciana Savara dan juga Lilin Herlina. Cek. Don sewu Bapak Ibu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.